Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya para rawuh kakung mbiya putri ingkang langsung dahat kinurmatan ingkang swidah monggo kita tansah nyatakaken puji tuwin puji syukur dumateng Gusti Allah Taala ingkang sampun maringi pitenan rahmat hidayah inayah dumateng kula taala panjenengan sami saehingga kita sedaya saged kembal manunggal wonten ing papan kriki kanthi rahayu nir ing sami kula dumateng para sepuh pini sepuh haji sepuh ingkang sampun para ing pawawas saha lebtu ing pitutur ingkang tansah dahar kawula keteni. Dumateng para ustaz pustaya, para kiai ibu nyai ingkang rinten kawan dalu tansah sinandhi kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah kita taati. Dumateng pangemban pangembating tuju, para satriya nagari ingkang pantes dados pandam pandumi para kalodhasih ingkang tansah kinurmatan. Boten kata lumayan kunjuk atur luteng panjenengan bobo inggi sasalaipun dusun panjenengan agung tercinta matur subhanuwun ingkang sampun maringi idi panilah idi pangestu dumateng kula sakoto saking ring panis campur sari ing dalu iki nderek makaryo maringi suka maris kula lewat tembangan campur sari ugi dangdut campur sari ugi boten kata lumayan ugi dumateng kunjuk atur dumateng pemudin kula noninggih panjenengan ingkang hamengku gati niki panjenengan Bapak Rosalim kalah Ibu Murti ing kalugengan wekdal menika nembe ngayahi kewajiban niki ndaupaken ingkang putri kinasih niki panjenenganipun Nak Mas Ayu Vera Savitri pikantuk Nak Mas Bagus Muhammad Miftah Atmojo putra saking panjenenganipun Bapak Mudajat kalah Ibu Sumiyah. Doa terbaik kangge pinangantir sarimpit amugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Sibira bali ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan dumateng panjenenganipun Bapak Rosalim Dalah Ibu Murti ingkang sampun kersa hanti bali kula sakonco saking ri panis campur sari dere angayu bagio maringi suka parisuka lewat tembangan campur sari ugi nyandut campur sari ing dalu punika. Amukiyo anggen kawula makriya ing dalu menika tansah pinarengan keselamatan karajan boten enten alangan setunggal menapa ugi saged ngresepaken manah panjenengan sami khususipun sedaya para rawuh para tamu agung yang sampun sami rawuh pinarak pilenggah kanthi sekeca kanthi mardika mardikaning penggalih. Para rawuh kakung miya putih ingkang tansah dhahar kinurmatan sumangga kawula aturi jumeneng setunggal bapa setunggal widodari widodari pun ri panis campur sari ing dalu punika ingkang kula sebataken namanipun kula aturi jumeneng jengkar saking palingan tumuju wonten ing bagian ing dalu punika ingkang angka sepindah kula aturi jumeneng wonten diajeng triga abe manyu ri panis campur. Yang angka kaping kalih kula aturi jumeneng widodari kula ingkang tebih wonten diajeng Hyang Tiga Rehanis Sampur Sari ini ngomong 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 wonten widodari kula ingkang angka kaping tiga kula aturi jumeneng karo saking kalangan tuh ujo dari sasono wonten dia jeng ini re panik campur sari ing dalu budi kopi sesarang yang kerja sarang kali Ferry Audi terima kasih matur subhanun uki gumilang production video syuting terima kasih amukio sukses ngantos pari purnaning pagelaran ing dalu budi kopi bro rabu kakung me aku di kangi merupakan ngatur pagelaran ing dalu benar sarangan Revanis campur sari salam saking Revanis campur sari Indonesia.